pating gedep ya, pating gedep ya, sandangane. Karena yang singo bareng kata bian kapirang. Ngaturakan pasukan wonten ngasaning Bapa Santoso. Nyuwun di pangestu Bapa. Dalemku semaja nyuwun gunging samudra sing pangsama Bapa. Bile wonten kirang tata, kirang titik, kirang duga. Katampya kanthi lega-legawa Bapa. Pun tindake malah anggenipun makar sampunipun ngaturaken pasukan. Lumampah tumuju wonten ing sak tengahing pelataran. Ayo di tutuk kakang gini pun makarya yo di. Yo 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 yo. Krisna audio video syuting soho pun biawarakan kalayan sound system mana ku tahu. Ya. Satrio waskido hamula jagatku mulung pono awas andalu jagatku melar Gusti kang akarya jagat wis sampurna jiwa lan raga tansah kuncara gandera kusuma jaya. Oh yo yo
san sotra kinasan sotra ambek sedaya satriya satyane kusuma jaya anggenipun ngadepi dateng singa barong ya yes. Katrasaken ninjih singa barong sakloron dahar wujuding senggala mugi wonten ngasaning Bapa Santosa tansah pinaringan rahayu widodo ora ana beda punapa-punapa pun tindakaken dening kekalihipun singa barong kusumajaya kanthi termata. Oh, yes.